Atur wuninga dumateng Bapa Sunarto saking 49 Community bilih mangke panjenengan kapiji hang lolos ponang duwungipun temanten kakung matur nuwun. Kawistara peranganing tata cara krubungan wis kepareng lumadi nenggih tata cara kacar kucur ingkang asung pralampita bilih pun Bagus Suranto hanggadhahi tanggal jawab parikedah saged hangayomi hangayani miwah hangayemi sarta paring tulodo pakarti utama kang den utamakaken semanten ugi Dyah Ayu Rara Bangun Desiani hanggadhahi tanggal jawab parikedah saged nyekapaken genya ngecakaken guna kaya wing pakarti ingkang sampun katampi saking Kang Garwa sarta dadya mustikaning gemi nastiti lan ngati-ati satemah ginayuh kang winastan panca utamaning ambale wisma ingkang sepisan inggih kabrayan pinaringan pituasing patembayatan kanthi momong putra kang soleh lan solehah kaping kalih kahartan pinaringan rezeki kang barokah kinarya sanguning pangibadah 3 kayuswan ginanjar panjang yuswa kang miguna tumrap agama nusa bangsa tuwin keluarga sekawan kawiryan sugih derajat pangkat kang manfaat dumateng masyarakat jangkeping panca utamaning ambale wisma nenggih kawibawan darbe watak budi luhur ber budi bawa laksana mulat salira angrasawan kawistara temanten kekalih pinaringan unjukan ingkang estining sedya arupi tirta wening ingkang sung pralampita bilih sabarang pakarti ingkang arsa linampahan madyaning bebrayan agung mugi tansah linambaran wening penggalih meneping kalbu tuhu kang tinemu ayu ayem angayem dene lumadining tata cara krubunganing mangke wis kepareng paripurna mugi kepareng Ibu Juri Adi Busana ngajengaken
menggah sungkemipun temanten kekalih dumateng Rama dalasan Ibu. Bapa Sunarto kasuwun hang lolos ponang duwungipun temanten kakung. Katingal wus jengkar saking palengganira pun Bagus Suranto hanganti kang garwa Dyah Ayu Rara bangun desian lumarap ngabdiantara mring para ingkang binumbi estining penggalih mung sumedya anguswa pepadaning Rama dalasan Ibu. Sigra tumungkul amari keluyayah konjem ing Bantala wandaning temanten Sarimbit. Tangkeping asta sumembah ing jenggukanan sinartan ninging cipta rumasuk ing sanubari anyanyadang rumentang Pudyastawa saking Rama dalasan Ibu. Mrih estining driya denira mangun bebrayan mugi tansah hinayuan dening Pangeran Kang Maha Wikan. Genya kepareng ngancik alaming madya nilar alaming jejaka miwah kenya tansah bagya mulya kang jinangka. Genya kepareng ngemban bandat watang brayat mugi tansah tinangsulan dening syariat. Genya arsa amangun bale wisma mugi tansah jejeg jumangkah jajak jumujuk kang jinangka. Angles kekes rinaosaken dening temanten Sarimbit dupi hanampi puji berkaing Rama dalasan Ibu kekalih. Purwa Madya Wasana kadya wis kepareng hamungkasi titilaksitaning tata cara hubungan kang kalajengaken sungkemipun temanten dumateng para sedherek.